Iki dalam rangka ngenteni kondektore tak sepilne kabine penumpang Gunung Mulia jurusan Solo Purwantoro. Iki kok ngendi, Mbak? Kon dari sana mulai. Ngebis. Biasanya ngepit. Kesel. Enak ora, Mas? Sing maksud kuwi to. Ungu anu pink ngono ya. Lintas anu ngendi pertelon Koryipan melu kecamatan Slogo Imo kene penumpang ciwi-ciwian ya di San Porem nek ciwi-ciwi bibit unggul maksudnya bibit pengusaha sukses. Melanjutkan perjalanan menuju Kecamatan Gangrang anu ngendi jenenge desa ndek mbuh ngendi desane intine ya anu ngendi ngarani angel mentok Terminal Purwantoro Kabupaten Wonogiri. Ibu guru mempersiapkan diri arep medun. Dadi numpak bis Bumel antar kota dalam provinsi arep medun ngene iki kudune nyedak nyang arep ngomong nyang kondektor medun kene Mas lah ngene iki arep medun. Setelah menurunkan penumpang melanjutkan perjalanan menuju ibu kota Purwantoro. Memasuki kawasan Kecamatan Slogo Imo. Iki kecamatane lor dalane pasare gitu, dalan pasare gitu le Dewi pasare. Kuwi medun kuwi dalan datar kuwi nek ngalor nyang wisata air terjun Girimane karo amal sehat meneh Pak Rosid ngalor kene lho ora Jawa itu dalane ayo ibu-ibu tuman diblong bar-bar tenan iki sopir iki. Udah kamerane sulap ini cahaya. Nah, diatur pencahayaane. Wes teko pom Nusupan Slogo Imo. Pom Nusupan Slogo Imo. Mburi ke ngedone penumpangnya barbar iki cewek-cewek kabeh. Melintas garasine Mas Lento kondektor primadona lho kayak gini iki apa anggar wis Slogo Imo ngetan tekane
Iki anu ya jujur bae terus terang bae. Aku ora iso ngomong bahasa Indonesia wae dadi omonge apa enake lah. Bisane basa Jawa ya basa Jawa ngono. Ibuke arep medun ning anu ketoke ning arah Danalaya. Tutup cedet langsung mangkat meneh. Oh iki los netral loh bos, iki bos netral iki. Pisan lirik kleru. Yo persiapan keres karo Sumber Jaya Makmur. 2 unit Sumber Jaya Makmur SJM. Mana lainnya teko daerah Suko ngendi ya iki Sukomangu iki dalane wis lekas menggak-menggok. Lah iki dipiabat nenengen. Ayo. Yo. Long. Us. Melintas tikungan Gapura Senayu Slogo Imo. Langsung menggok nengen kepoplek nih. Ayo. Iki kali iki rawan kecelakaan wingi wis enek truk loro sing mlebu kali. Kowe nek lewat kene kudu hati-hati, mbuh pit ontel, mbuh Honda, mbuh motor, mbuh bis truk. Kowe ngati-hati. Nek lewat kono iki nek iso dituntun wae. Jan wasis tenan. Trabasan nek nengen kuwi ya teko Ndangkrang, teko Purwantara iki trabasane kuwi.